Tawa yai pijet lur power umbroku. Pendino tanggapan terus saiki wae pijet iki. Lah tak gowo nantukin pijete. Nah iki amunisi nih BNR lur. Anggone Cak Atim selaku Big Boss Benaria Sound System lah iki. Lokasi nih lur. Bae dulur-dulur pengen menakno power umbro monggo langsung merapat. Dulur sing kurang ngerti lah iki dukun pijete iki jenenge Cak Atim sing duwe BNR musik yo. Nah iki wonge ya dulur. Oke lur, wis mari diceki. Nah iki aksesoris BNR lur. Mari ki cek sound, mari ki ae dirungokno ya. Aku mang mbek menakno power ya ambek ndelok cek sound BNR.